Para sedherek pasamuan wilujeng pinanggih ing renungan padinan Gereja Kristen Jawa dina Rebu tanggal 24 Januari taun 2026. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawito ngajak kita maca saka Injil Matius 10 ayat 5 tekan 13 lan kawaca ayat 10. Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawa taun 1994. Lungamu aja padha nggawa kantong kanggo nampani sedekah, utawa nggawa salin klambi utawa sepatu utawa teken. Awit wong nyambut gawe kuwi wis sak mestine dicukupi butuhe. Ingkang rahayu kang nampa sabda pangandika lan ngestokake ing uripe. Haleluya. Amin. Para sedherek, jejer renungan dina iki sangune para rasul nalika kautus. Dina Jemuah tekan Minggu tanggal 26 tekan 28 Juni iki ana kem pemuda GKJ Klasis Wonogiri manggon ing Eramaka. Saben peserta, saben kontingen ing gereja-gereja wis nyepakne sangu werna-werna kanggo acara kem iku. Wiwit saka tenda, piranti masak, bahan sing arep dimasak, piranti mangan, sandangan kanggo salin, klasa bantal lan kemul kanggo turu, lan perlengkapan pribadi liyane werna-werna akeh banget. Panitia uga wis nyepakne listrik, lampu, son, lan maneka warna piranti supaya kemah bisa lancar lan sukses. Piranti akeh banget kanggo persiapan sangu kemah pemuda klasis iku beda banget karo sangune para rasul nalika kautus dening Gusti Yesus. Gusti Yesus ngutus para rasul kadhawuhan nggelarake Injil kratoning Allah. Para rasul ora kaparingan sangu sing awujud uang saku, uang transport kangge perjalanan, uang kegiatan, lan uga dana-dana liyane sing saiki dianggep lumrah. Malah klambi kanggo salin utawa sepatu rangkep uga kantong kanggo wadah sedekah wae ora oleh nggawa. Kuwi ora diparengake. Paribasane anggone kautus iku mung lunga prung wong-wongane tok, nggawa awake ora nggawa apa-apa. Sing diandelke mung berkah, sih rahmate Gusti kang bakal ngrumati, maringi mangan lan kabutuhan padinan, ya lantaran omah-omah lan kulawarga-kulawarga sing ditekani. Lan padha nampa para rasul iku nginep ing omahe. Para rasul sinau percaya lan sinau urip gumantung karo peparing sih rahmate Gusti kang bakal nyukupi kabeh kabutuhane. Para sedherek, nalika pasamuan sangsaya tumata, akeh pranatan sing digawe kanggo nata umpamane bab BHT, biaya hidup tenaga, bab tunjangan-tunjangan, lan bab kahartaan pasamuan. Nalika iku sing luwih didhisikne nggelarake kratoning Allah kang wis kawiwitan, wis rawuh, lan kratoning Allah kang wis ana ing sak tengahing tata urip donya dadi dikiwakne kelebihan. Urip pracaya sing gumantung marang peparing sih rahmate Gusti diganti etung-etungan pisungsung sing mlebu lan nyawang saldo kas isih ana pira utawa gek-gek malah defisit. Gusti bakal nyukupi samubarang kabutuhane para abdi kang kautus makarya lelati. Iku prasetyane Gusti nalika ngutus para rasul ing pakaryan nggelarake kratoning Allah.
Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Apa bedane wong sing nyumelangake sandang pangan papan kanggo uripe karo wong sing ngitung apa wae kabutuhane lan masrahake uripe ing ngarsane Gusti? Sapa kang bakal ngrumati para abdi sing makarya ing kratoning Allah? Lan apa ana kedadeyan abdine Gusti kok nganti kekurangan? Monggo katuran nyuraos lan pandonga. Duh Gusti, kawula nyuwunake berkah marang para abdine Gusti kang katimbalan lan kautus makarya lelati ing papan panggonan kang abot, adoh lan butuh pambiyantu pasaman liya kang luwih rasa lan santosa. Wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Para sedherek mekaten renungan padinan. Gusti paring berkah dhumateng kita. Amin.